Wait. Apa muka pantet? Rezeki, bro. Munyok. Nah, sepi. Maju. Wes. Pengen tadi kene sik. Cepet lho, aja suwe-suwe. Yo, tenang gue. Salah wong, cepet. Oh no. Petet. Yo, selawan. Woi. Wong ora mangangel-angel. Wong termongi lho, ya ana spion kok. Oh, ku spione tilik kok. Wong ribet. Gas. Kok ndi kowe? Rek mampir sik. Wah, jebane nang kono ta kowe? Kayak apa iki? Iki rasane mesti suket iki lho. Wah, cah edan meneh iki. Lho edan piye iki? Lah wong babate suket kok nggo gradi. Wong pinter ngene iki apapun bisa dilakukan. Lah mbok teko dikrikiti wae ngopo? Oh, Wong ndi kowe? kok tuku sabun karo mie. Kene lho, ngene sik. Rasake urip kok saya susah ya, Jol. Tapi saiki apa-apa angel larang duit ya kerja ning ngene-ngene wae, semono-semono wae. Susah. Kuwi kowe tok kan semono kuwi kan. Wah, itu buah kowe wis sugih. Oh, lah iki Sing susah mung kowe tok. lho. Ning tuku bondo kok ngene iki. Lho. Mie, sabun. Heeh. 11.000. 11.000. Lah iya. Oh. Piye ke mau ngomong ekonomimu susah ngono to? Susah, sulit saiki iki apa-apa. Aku duwe carane ta ben ekonomimu iki luwih mapan. Maksudnya mapan piye? Sukses ngono. Iya. Piye carane? Pengen ngerti carane? Ya ngudu Jul. Ora, wis jaman biyen kuno. Nah terus Ngene. Mumpung kowe kebetulan. Wah, iki lho kebetulan kowe kan tuku mie karo sabun iki. heeh. Nah, perantarane Kiki. Miro sabun. Wedan meneh kowe. Oh, nek saka omah to. Mie iki mbok gawe, Heeh. mbok campuri sabun iki. Dimasak. Nah, dimasak dicampuri sabun iki. Kentir kowe. Kowe kan jarene pengen ekonomimu mapan, ekonomimu sukses. Ah iya. Gitu kan? Lah engko kan dadine kan nek mbok campur ketika masak kuwi kan dadi ekonomi sukses. Ya toh? Kok kowe kuwi. Gak tahu susah.